Kula nggih. Ndara jenengan ajeng teng pundi? Duh, Ndara! Tulung! Tulung Ndara! Tulung! Ana apa, Aturi ketilasan Ndara. Kok jelih-jelih. Dur kendaramu kuwi pati. Nggih menika sebabipun kula berat-berat Ndara. Ndara Putri Respati sak menika sampun nyelarake Kadipaten Madiun Ndara. Ninggalake Kabupaten Madiun. Wonten awala ingkang dititipke kula. Monggo Ndara. Serak catur dumateng Kanjeng Rama. Saderengipun kula nyuwun pangapunten bila kula anggadhahi lepat wonten ngersa panjenengan. Nanging Rama, menawi kula kedah cumondhok wonten ing Kadipaten Madiun, raosipun manah sampun wirah. Kula rumaos isi jalaran sedaya kula saking tumindakipun Paman Brajanata ing mriku ingkang badhe tresnani kaliyan kula Winarama. Ing mriki kula nilaraken wonten ing Kadipaten Madiun cekap semanten atur kula nyuwun pamit Rama. Kula nyuwun pangapunten. Ndara. Mergo putra Kuruspati ninggalake saka Kabupaten Madiun iki saka tumindake tumunggung Brajanata. Mula kowe tumeka ning katemunggungan timbalmu. Wis tak kendhawuh Ndara. Brajanata Paring dawuh Kanjeng Kadipati. banjur purwa madya lan usanane nalika sira ndak utus minangka dadi senopati perang kang supaya nggulung bandera ing barat. Pikantuk berkasa pangestunipun Kanjeng Kadipati, kula saged nggulung bandera wonten ing Kadipaten Barat. Wis kelakon kowe bisa nggulung bandera ing barat. Brajanata Paring dawuh. banjur ganjaran apa sing bakal ndak paringake kelawan sira Brajanata? Duh Kanjeng Kadipati, anggen kawula labuh labet wonten ing Kadipaten Madiun menika tulus kanthi lahir batin boten wo pamrih menapa-menapa. Nanging jejering aku pinangka pangarsa negara kaya-kaya ora bakal tutut netra marang sapa wae kawula ngatonake kelabuhane tumrap Kadipaten Madiun iki wajib nampa gadahan. Ya, umpama arep tak ganjar palungguhan sira uga wis ndanggeni derajat lan pangkat tumunggung. Umpama ndak ganjar bondo donya sira uga wis ora kuat. Umpama sira bakal ndak gaupake kan putraku Respati ngono kepiye? Menapa mboten kelanggengen kalamun kula paring gandar dumateng panjenenganipun Kanjeng Adipati badhe mangganjar teng putra-putri dalem Kanjeng. Ora kabeh Saestu. Mboten golok. Matur nuwun. Matur nuwun. Yen ngono kowe sadurunge bakal ndak gaupake iki wis nate cegak lawan putraku Respati. Sampun Kanjeng. Nggih, Sampun. Brajanata tenane kabeh
dawuh pangandikanku iki mung nyolu kelawanku. Gusti yo. Dina iki Respati ninggalake Kabupaten Madiun. Jalaran saka tumindakmu kang wani nembung tresna kelawan Respati. Coba yen ra percaya kepada. Mula saka kuwi ketemu lan ora bali lan orane putra Respati gak pasrahke lawan sira Brajanata. Kabar kuasa. Kapan nggih? Ana kejadian Sak lebetipun kula njagi kapuruan Kadipaten Madiun. Wonten duginipun Kaniman barang ngamuk wonten ing sak tengahing alun-alun. Siagakaken sedaya prajurit. Sedaya prajurit sami kapatundang tetes tapis kang tanpa belas. dur pira cadahe pawongan. Namung setunggal Kanjeng. Yo kene yen to ngadepi wong siji wae sira lan kabeh para prajurit nganti ora kuwara. Piyambakipun sekti sanget. Piyambakipun kepengin pinanggih panjenengan, kepengin tanding yuda kalian Kanjeng Adipati. Banjur saiki ana ngendi pawon? Piyambakipun mlebet wonten sak lebetipun menika leres. Sana Piye? ora kisah tambuh lawan sira mapan sepisan ki aku ngerti. Iya. Yen gak sawang sandang penganggumu kaya bocah bisa. Sapa kang dadi aranmu lan kowe bocah saka ngendi? Cendono jenengku. Cendono. Murid saka Pertapan Gunung Raung. Murite Bapa Si Baskara. Siswa ing gunung Iya. Raung murite Resi Baskara. Pancen kaya ngono. Jur nganti kowe temeka ing Kadipaten Madiun. Wani ngrusak wewangunan. Apa sebabe nganti aku tumindak kaya ngono? Pancen dina iki aku diutus lan Bapa Guru Baskara kang supaya numpes kelor murid ing Pertapan Kutat Slawi. Kamangka Rabbuna. Aku ngerti lamun to kowe bakal murid ing Pertapan Kutat Slawi. Lha kanthi kuwi ening aku wis bisa ketemu ijen padha ijen karo kowe. Sisan gawe Kabupaten Madiun tak jaluk. Lho, kowe njaluk Kabupaten. Waton wis bisa nglangkai Adipati Ranggamur. Bagus, tembungmu pungkasan bisa tak leni. Ora usah aku jotos-jotos. Aku ngerti. Andalan ana ing Pertapan Kutat Slawi. Kuwi Aji Brajamusti. Ayo, ing papan kirim bareng-bareng adu sing Bathara Kala. Kowe opaku sing cengilan kok Pak. Ingkang atus-atus kanjengan Pak. Iya. Ojo sungar. Menaji Brajamusti yen ora sumyur kuandana tak sembah Ingin jajal sepiro Aji Brajamusti. Aji! Jengkelan dadi batang kowe Ranggamur. Cetha! Dina iki Kabupaten Madiun komplak. Mula wiwit dina iki akan jumeneng Adipaten Kabupaten Madiun kanthi jejuluk Banteng Madiun. Banteng. Thank you.
Prabu. Luwih becik aku temekan ati to. Ora apa. Kula nyuwun pamit. Sing gedhe pangapurane. Lamun aku wis wani ngandhek tumindakmu. Aku kepengin mangerteni tenane iki sapa. Aku Respani putra saka Kadipaten Mediya. Sabanjure kuwi sapa? Diwanohke. Aku kuwi Sidarta. Sidarta. Yo kene kawanyane kanggonku bakal nganyutu. Mergo tumindakmu kuwi luput. Respati, aku kepengin mangerteni nemu perkara apa kok nganti kuwi arep tegel mentolo mungkasi kelawan uripmu. Selera aku wis mungso isin urip ning alam donya iki. Aku tetandingan karo pawongan nanging aku kalah sedulur Sidarta. Laku jantrane menungso kuwi pancen beda-beda. Nanging ngertenono Respati. Urip ana ing jagating serawungan. Kuwi ora luput saka rong perkara. Ana rina, ana wengi, ana lanang, ana wadon, ana susah ya ana seneng. Aja girang-girang gemuyu luwih dhisik. Lamun kowe nemoni lelakon sing gawe bungaing atimu. Mergo apa? Wurung ten wurunga, kowe bakal nemoni lelakon sing gawe ceklek ing atimu. Nanging sing tak jaluk lawan kowe Respati. Sakwise kowe nemoni lelakon sing gawe ceklek ing atimu. Aja nganti kowe mungkasi kelawan uripmu. Mergo apa? Mergo mati kae kaperang dadi telung perkara. Telung perkara. Apa wae Gusti? Sepisan mati madya. Kaping pindhone mati utama, kang pungkasan mati nesta. Tegese mati-mati yo kuwi. Mati madya. Mati sing wis dikersakake dening Gusti kang gelar jagat. Cilik, enom, tuwa, pantes mati lamun wis entuk kodrating Gusti. Kaping pindhone mati utama. Tuladhane matine prajurit. Sing dheweke sabila nusa kelawan bangsa. Kuwi klebu mati kang utama. Kang pungkasan mati nesta. Mati nesta kuwi Gusti. Tuladhane sing arep kok lakoni iki mau. Suduk salira. Sukmamu ora bakal tinampa kelawan Gusti kang gelar jagat. Kaya dene kinjeng mabur kang mangsa wengi. Ora duweni papan panggonan. Apa sekirane kowe sagu lamun matimu klebu mati kang nesta Respati. Ora sedulur. Mula kanthi kuwi sing tak jaluk kelawan kowe Respati. Aja dibacutno. Lamun tumindakmu kaya ngono. Engken aku ora bakal mbajutke apa sing tumindak ndak lakoni mah. Nanging juraku kudu tumindak piye? Aku ora ngerteni ana ngendi aku bakal lumaku jalaran aku ora ngerteni galakane Kadipaten Mediya. Perkara kuwi perkara sing gampang. Saya meneh. Lamun kowe kepengin malesno sastra wirangmu. Aku sing bakal nggolo mentah lawan kowe. Kowe bakal duweni ajijaya kawijayan. Apa sekirane sagu? Aku sagu, Kakang, aku sagu. Lamun kowe sagu, redene aku siswa ana ing pertapan Putat Selawe. Ayo, bebarengan kelawan aku. Yen ora aku Ana ing Putat Selawe. Ayo ayo. Ya.
kuwi aja takok bapak, Nduk. Lah terus piye sing Ya kudu ngrumangsani kowe iki kok ora ana bocah lanang sing seneng kowe iki sebabe apa? Mongko rupamu yo ayu. Kancamu kabeh iki lho wis padha omah-omah duwe anak siji. Iki sing dadi tak pikiranku. Iki mbok menawa ngene, Pak. Piye? Perkara aku iki anake wong ora duwe. Mula wong lanang sing arep seneng aku pikir-pikir. Ora, Nduk. Bocah saiki ora perkara sugih lan melarat. Angger rupane ayu, kuwi mesti ndang payu omah-omah. Kowe mbok menawa iki disenengi karo jin. Sampeyan kok ya iso Lah piye wae. lanang ora tau ono sing nakokno. Jane ki ya ono. Ning nyatane wong lanang kuwi durung nyocok karo atiku. Ono Jeneng sing wong omah-omah kae ya yen bisa sepisan kanggo selawase. Yen nganti kliru anggonku milih wong lanang ayo bakal ambirane juran. Kalau bener, Nduk, upamane kendang omah-omah, mongko urung duwe kaya, urung duwe bondo, ngenteni kakangku nak bali mulih nggawa duit. Coba pirang taun dhewene nyambut Wis gawe. ana 3 taun lho, Pak. Nyambut gawe Suwe ora mulai-mulai. Nuwun. Monggo. Ora tamu, Pak. Sapa ya? Monggo. Dibuka lawange, Nduk. Sinep, Nduk. Aku iki wis kon jero omah tau kuwi. Malah takok iki ya wis ning sajrone omah. Aku iki wis ning jero omah. Genane jero omah ngene kok takon. Ya Bang, bayi omah karo kandang pitik, apik kandang pitik. Nek karo sing di omah ora apa-apa dene wong ora duwe kok. Iki Apa bener jenengmu Kromo? kok kenal aku. Apa ya, Pak ya? Sopo iki? Kromo, Aku Kromo. kowe ngerti sapa sing teko ning omah? Ngerti ae. Sapa? Cagak telepon. Tak gecek rongkong Lah kok malah. ora kaya cagak telepon. Aku iki bupati anyar-anyaran ing Kabupaten Madiun. Bupati Yo, pantesan, Nduk. Sandang penganggone ngono kok, Nduk. nah, sakwise aku dadi bupati ning Kabupaten Madiun, aku nggawe tatanan anyar. Napa tatanane, Ndoro? Marang sapa wae kawula sing rupane elek, iki ora kena nyawang rupane bupati. Wani nyawang, tak hukum sak katok-katokmu. Nggih. Gilo, Mboten nyawang kula, Ndoro. Romo, Kula, Ndoro. aku tak takon karo kowe ya. Anakmu pira? Kalih, Ndoro. Wedok kabeh apa lanang wedok? Lanang kalih wedok. Nanging bareng aku teko omahmu sing tak ngerteni anakmu wedok. Anakmu lanang ndi? Nyambut damel. Jengene sapa? Namine Cendono. Sing wedok. Cendani. Cendono karo Cendani. Dadi anakmu Cendono pamite karo kowe iki nyambut gawe. Nggih pun jamu kok, Ndoro. Sak tenane kowe iki diapusi karo anakmu Cendono. Mboten, Ndoro. Anakmu Cendono iki pamit saka omah sak tenane ora nyambut gawe. Nanging anakmu Cendono iki dadi maling. Aduh. Mboten anak kula niku apik, Ndoro. Iki tenan. Kok maling, Ndoro? Dulurku lho, Ndoro. Boten Ndoro, boten dadi Maling nopo? Iki tenan aku ora ngapusi. Anakmu wingi maling sapi. Iki digawa sak kandang-kandange. Lho kok kuwat, Nduk? iso ya, Pak. Menantu kula. Nyatane kaya ngono kowe iki. Kandhani kok ngeyel. Bareng anakmu nyolong sapi delalah sobek. Konangan karo prajurit ning Kabupaten Madiun. Mula kanthi kuwi rening anakmu luput mungguing tatanan ing Kabupaten Madiun. Mula sesuk-esuk anakmu Cendono bakal tak hukum gantung. Ampun, Ndoro. Ampun anak kula metu. Ora iso. Iki wis dadi keputusane bupati. Ndoro. Sing tak hukum ora trimo mung Cendono.
kowe uga bakal tak hukum. Salah kula napa, Ndara? Mergo kowe dadi wong tuane Cendana. Anak bisa dadi apik, anak bisa dadi ala, iki gumantung panggulawentahe wong tuwa. Rene nggonmu nggulawentah karo Cendana kleru, satemah Cendana dadi bocah sing nakal, mula kowe kalbu luput. Sesuk-esuk kowe bakal tak gantung tak gatok. Ampun, Ndara. Ora iso. Iya iki, Pak. Mati aku. Nanging komo, sadurunge kowe mati ning tiang gantungan, yo, kanggo sangu mati, kowe entuk nyawang rupane bupati. Kanggo sangu mati, Mati-matilah nek aku ngerti rupane bupati yo, Nduk. Ngono, Pak. Aku nak mati aja 3 dinani, aja 7 dinani, Nduk. Terus piye? Piye mati ning gantungan kok, Nduk. Ini ngene, Nduk. Rupane bupati kaya apa galake kok ora karuan. Apa, Pak? Bupati matane kok picek. woi! Iki monotisma kacamata. Kok malah kowe ngarani bupati mripate picek iki piye? Oh, kacamata. Bener wong desa ora pengalaman blas. Aku ora percaya nek bupati. Wis foto matane dicupuk. Ngono, Pak. Dicupuk. Terus piye, Pak? Wis ora apa-apa nek wis dicupuk. Sikilku ndredeg, Pak. Ora nek karo kowe ora apa-apa. Takone aku ki iku. Amit ge, Ndara. Alah ya ya sikilku mokel. Amit ge. Amen Allah. Ora wis lah. Ya lah, Pak. Ora penting. Kok tak, Pak? Ya ya. Amit ge, Ndara. Amit. Wallah. Aku balik. Lele, kowe kok aja gawe goro-goro kowe. Ana apa? Aku ngaku dadi bupati. Lho. Bapak nganti deg-degan arep kok hukum gantung. Kowe iki dadi apa? Kowe iki dadi apa? Lah kowe iki dadi bupati malah Hah? kepruki. Ora tahu sekolah kok dadi bupati. Aku iki dadi bupati tenan ya, Pak. Kowe kok iso dadi bupati caramu piye? Kantong iki rak suwale. Sing milih ki sapa? Ora ana sing milih, aku dadi bupati dadi dhewe. Lho kok iso? Lho carane acak. Bupati ndi? Medion. Oh. Carane Carane. aku iki lunga saka omah iki meguru. Ora nyambut gawe. Ora meguru ning Gunung Raung. Aku iki dadi manusa sing jiatek bleguduk dogdeng samaladeng. Kalungan gembreng. Heeh. Lah bareng kaya ngono, aku teko ning Kabupaten Medion. Bupatine tak tantang gelut. Lho, Pedel. lho piye wong jiatek duwe aji sekoro geni jare. Diwejang gunungmu. Iya. Gunung Raung. Lah, nalika semono aku iki dikeroyok karo prajurit. Iya. Cacahe 7555. Wah, 7555. Keroyok. Bareng kaya ngono tamane aji sekoro geni. Iya. Bis. Obong kabeh, bongko kabeh bajune. Kok bupatine? Bupatine kali siji tok. Tak kewandang sisan tamane aji duwe. Biase pecah. Bupatine mati, terus kratone tak pek. Aku dadi bupati lho, muatah ta ora? Kratone mbok pek terus kawulane sapa mati kabeh? Wis ora ana kawula ya ora apa-apa. Sing penting dadi bupati. Negara kok pek dhewe. Iya. Pek sok Nah, bareng kaya ngono, Pak. Sakwise aku dadi bupati, jenengku tak genti. Mbok geni sapa? Ora ana bupati jenenge Cendana iki. Jeneng desa. Gampang ngono. Bareng aku dadi bupati jenengku tak genti. Banteng Medion. Wih, kowe kok pilih jeneng apike ngono? Lho, banteng ngerti ta ora banteng? Kewan sing Kewan sing rosa, ya to gedhe, sungune jlamprang aku diwedeni wong. sak alas padha wedi karo Iya. kewan banteng. Sak Ngono. negara wedi karo Wedi karo aku kabeh. kowe diwedeni wong akeh. Lah terus? Aku ning desa iku malah DC karo
kanca-kancaku. Kowe diecek karo wong-wong. Iya disepele. Kandha, sapa sing ngecek karo bapak, tak paranane tak geceke rongkong. Iku ora ana kowe. Lah, Ora terus? ana kowe. Lah terus, Salah aku disepelekno ning warunge gak oleh. lah karepe bapak piye? Ora duwe duit. Karepe bapak piye? Aku gawekno jeneng ben diwedeni wong akeh kaya kowe. Ngono? Iya. Mergo aku dadi bupati jenengku tak geti bane Medion. Eh. Bapak ben diwedeni wong desa. Wiwit dina iki jenenge bapak tak geti wedhos Medion. Iya ora diwedeni malasan saya tidak to, Kang. Ambune lebus kaya wedhos lanang. Tekah aku ya. Ora apa-apa, kowe iki anak bupati. Oh. Aku kok golekno oleh-oleh. Bali ora wong tok ning go oleh-oleh. Apa le? Roti? Apa kok roti? Apa iku? Iki isine duit. Pirang ewu? Bupati nggo duit kok ewon-ewonan. Pirang juta? Bupati kok nggo duit kok juta-jutaan iki ngopo? Terus piro? Aku nggawa duit iki ora juta-jutaan, ora ewon-ewonan. Nanging kilo-kilonan. Oh. Akeh ya, Pak. Nanti kira Pirang kilo iki? Isine duit iki 7 kilo 2 ons setengah lho. 7 kilo 2 ons. Loh, kandhani kok. Heh? pirang miliar iku, Pak. Gumon ta ora kowe? Hitung yo. Gumon ta ora? Gumon aku. Wong mlebu ora mbayarne kok iso. Pengen duit? Ana carane. Duh. Aku apa ning kono? Lah kowe ning kono. Oh, bapake aku lino bal-balan dadi kiper. Iki Bal-balan no. lho ditangkep ngono. Ayo. 1, 2, 3. Yuk. Gludongan. Iya. Ngono ya, cocok. Oh. 7 kilo. Iya ya, Pak. Rumah meje. 7 kilo punjulane 2 ons setengah. Abang-abang Kowe kok iso ngene? Ah iya. Gumon kowe. Malah yo. Aja buka nang abang. pamerno, Pak Yo. Duit dong ya. Duit kok dadi sempak. Sini wong. Iki Itu duit. Tutup kowe iki. Ah iya kok. Iki terus tak gokop. Ini. Nak bapak bingung tak kandhani. Bapak iki lunga pasar. Apa sing disenengi bapak itu kabeh. Pasar. Iya apa bapak kepengin apa wae tuku. Seneng aku botok. Wetho ya tuku wetho sakake-akehe. Lho, tak kira-kira kok kowe blonjo duwite isih. Aja bali. Ora bali ku. Pasare tuku sisan. Pasar tak tuku. Kowe duwe pasar. Oh, matur iso. Ya ta ora? Aku sing elek-elek sadu ira. Iso. Gua aku sing elek kanggo Golek sing bakul sing semok. tuku pasar. Kok duwite ijek? Hah. Mampir nang omahe petinggi. Wah, Kok mau yo? ketinggi nak karo aku ketinggi ra karuan kok. Lho. Apa nih? Mung takon tok. Ngono. Takon apa? Kira-kira kuburan didol ta ora? Lho. Kuburan kok didol iku digo. Lah nek kuburan didol tuku. Digo apa? Lho, nggo mendem bapak dhewean lho. Bapak nak mati dipendem. Dipendem ning kono, wong liya ora entuk ning kono. Dadi bapak ijen. Ngono. Ora ono kancane. Ora ana kancane. Terus Ngono. piye nak ora ono kancane? Go ngene, Pak. Biasane wong mati. Iki rak dikani malaikat. Terus ditakoni. Nek ora iso mesti digodho. Bener. Lah nek bapak ora wong akeh, arep lan ning ndi? Ono ketendang. Lah ya digodho diel buang kok bapak. Iya. Nek nek dhewean, upama kowe ditakoni malaikat, kowe ora iso jawab. Ya toh, mesti arep digodho. Bapak iso mlayu mrono. Malaikate pegelen. Oh iya ta. Malaikate mesine urip mergo malaikat umure dawa. Iya. Ambekane entek. Lah iya. Malaikate mati dhewe. Lah iya. Oh, ngono. Ya ta ora? Iya. Ayo. Iki upamane duit isih tak gopo. Lho karepe bapak apa turuti ngono lho. Sing penting atine bapak iki seneng. Wong dodol kopi sing ayu-ayu jenenge apa? Kafe. Kafe. Iya. Aku meneng kafe. Kira-kira isih kuat ta ora? Aku nang kafe. Iya. Milih aku. Milih sing piye? Wah, kok potongane sing ngene iki. Lah terus, Eleh krempen kumo. lah milih bapak sing piye? Sing kaya limbuk ngono. Wah. Gemblek ngono. Pak, aja lali aku tuh kono bilang kalau. Wetene bapak
Oh, ini Cendani. Iya, Kang. Iya, atiku wis seneng. Mergo aku wis bisa nyembule karo bapak, nyeneng-nyenengke atine bapak. Aku ya melu seneng. Jeneng Ah. wis dulur kok saiki duwe pangkat. Kowe dadi dulure bupati. Nah, iki ngene. Wah. Mergo tatanan ing Kabupaten Madiun marang sapa wae sing dadi bupati iki kudu duweni bojo. Mula aku bali kepengin golek bojo. Ya ngono ya ndang agi-agi padik-padik wong wadon. Mumpung yen wis ngocok karo atine sampean gek ditembung dilamar terus dadi nganten. Wis ana bocah wedok sing tak senengi. Wis. Iya, Sopo jare Kang? bocah saka desa Gedangan kene dhewe. Lho ora tanggare dhewe. Iya, Sopo? angger dina ya ketemu terus. Sopo jeke? Kowe pengen ngerti. Heeh. Engko nak aku kondo bloko kowe aja kaget ya. Ya ora malah aku seneng. Bocah wedok sing tak senengi Ya. ora ana liya kowe dhewe jeneng. Sampeyan kira ya isih waras to, Kang? Aku isih waras. Aku kira ya sedulurmu. Iya aku ngerti. Kalau kok pek bojo kira ya. Mergo kandhane guruku Resi Baskara. Bocah sing lair dampit iki tegese wis nggawa jodoh wiwit sakjroning weteng. Kamangka kowe karo aku lair dampit. Iki cecon apa iki dadi jodohku ngono. Alah. Gurumu kuwi sik gendeng. Lho, gendeng Ora kuwi. ngerti nane dipelair dampet terus wi apa jodoh nak wiwit saka jero. Pancen kaya ngono nek aku ora ninggali perkara iki, aku malah dadi jambu mente ngono. Alah, mama aku marah Lho kok mau iki sebabe apa? Ana ya Kang Saru. Piye? Bisa wong tangga teparoke kae lho Cendono. Kok nabi adine dhewe kok ya ora pantes. Ngono aloke tangga kowe isin karo tangga teparo. Heeh. Ora usah kowe gatekke ale tangga. Tangga iki menang kepala menang tombok. Sing penting kowe iki wedok aku lanang, kowe prawan aku Joko, anggere gatokno gatok ya wis. Mama. Lho, kok mau? Aku mau golek wong wadon saliyane aku bae. Kaceos aku kuwi renak ora kowe aku moh. Lah nganti besok aku ya ora sanggup. Piye? Wah. Ora gelem tenan. Wah. Nek ora gelem kowe bakal cilaka lho. Iki arep ngopo eling ya Kang, eling. Ate eling, eling karo. karo Kaya ngono nek mati mlebu neraka tak ada. Alah kandhane sapa? Ayo jane para kiai. Kowe roh. Yo. Lah kowe ora roh kok kondo. Yo ora ora aku tau mati. Aja Kang. Aja ya, apa. ya, Kang. Kowe bocah wedok bento. Piye? Anane kena dinggo iki kudune copoti luwih dhisik. Mergo manggone ning daerah Jawa Tengah. Ngono ya ngono nek aja aku iki dulurmu. Ora ijab kare kowe gelem ta ora? Ora sanggup. Heh? Mak. Mas aku tenan? Mak. Iku apa? Enggak no. Kakak Cendana. Hari kowe. Mak. Gelem ta ora? Kang ya mama. Gelem ta ora? Urung. Urung enggak kaya ora apa wis ngelakon lah gawe apa? Lakon ya malah aku sing semaput. Gelem ta ora? Kowe awakmu gajah aku cilik. Iku tak agang-agang. Tak kira-kira. Yo. Mak. Yo. Aja Kang. Gelem ta ora kowe? Kowe gelem ta ora? Kowe gelem ta ora? Tekan kowe ngono bocah wedok senengane atang-atang. Ngene emang pura ora seneng. Piye? Dewan Nadi mang, dulur mang. Aku apa diberki? Gimana kok? Tai. Bukan karo asline kok ngono. Sing banget iki aja diani, Pak. Banget piye lek nduk Yo mergo suwe ora tau ketemu dheweke kangen. kangen piye? Kalau awake kesel jaluk pijet aku moh malah ki. Ngono dipijeti ya, Nduk. Sih, mau aku. Makku sih piye? Pelan karo Pati aku. Sing pel sapa? Ayo lo ngerti ya. Wah, bisa kok iso. Mbok kepel adimu piye? Karepmu piye? Ngene yo, Pak. Blak kotang terus terang. Nah, Mumpung iki ana sampean, Cendani arep tak pek bojo. bento kowe. Lah kok bento yo? Adimu lek iki. Aku ngerti nek Cendani adikku. Nah, Mergo kandhane Bapak Guru Baskara.
bocah sing lahir dampit iki wis nggawa jodoh wit saka jero weteng. Ngono. Kowe guru bento betul. Bento piye? Wong wedi. Nyatane aku guru aku dadi wong jatuh malah bento-bento. Upamane kek kon demeni mbokmu dhewe ya gelem. Yo gelem. Wong sing ngongkon guru. Ngono jur bupati. Agene. Ora entuk. Saiki hari kowe entuk apa ora? Ya ora entuk. Entuk apa ora? Ora entuk. Sepisan meneh. Mumpung aku isih sabar lho ya. Yo, Sepisan meneh. Ngomong apa? Kira-kira aku entuk apa ora? Ora entuk. Mulai tene cah. Arep basane Wong panik. tua. Kowe arep pani karo aku. Lho, kowe anak. Piye nalika cilik pancen aku wedi karo kowe, saiki wis gerang. Lho, ora wedi Kene rene. iki wis gedhe. Aku ora wedi sapa wae. Apa kowe lemu kuwi? Lho, Iya. ate ora iku. Delno kandel. Ate ora iku. Oh. Tak padha-padha kandel, kulitku ya kandel. Alah jajal, Cik. Jajal buka. Otot kawat. Galung tok paling-paling. Lho ecene Pak tak gone. Ayo. Arek piye? Ece kowe. Wong tuwa lho iki malati maneni. Tanganku nyampluk uang ora merek. Alah. Tangan kaya Lawange tutup, Bro. Ora tutup. Aja nganti tonggo. Ayo. Jajal panjen. Lawange tak tutupi. Ade. Nek pancen kowe wani karo aku ayo maju. Tasku bisa, Bro. Ya Pak. Ayo maju. Umbahku ya. Ya. Aku pesen karo Bapak. Bapak nak gelut menang. Ya. Wes omah iki tak obong. Beli-beli. Ayo. Neng Ayo. iki sing kalah nganti dhewene mati. Sumur sing ora ono banyune tak cempur. Ayo, pengen jajal aku. Jajal. Mantap. Ayo kowe. Ayo Pak maneni Pak. Teplok dong. Ya. Teplok dong. Anak atik wani karo. Ayo jotos. Kowe wedi ya ngene iki. Lah aku ora wedi kok kon wedi. Ya Pak, wong lemu biasane pengapisane ning weteng. Iku lho. Heeh, jotos wetenge. Kowe iso ngerti. Wetenge gedhi mesti isine banyu tok. Mak ora apa-apa. Nah, baleni. Enak Pak. Aduh. Kowe iki nak sepel mok genti kowe kandha karo aku ambek. Wah, semane. Kok melete di bar-barno. Jimat. Ayo. Pak aja nganti kalah Maju. Pak. Ayo kowe maju ngejawab apa kowe? Melete ini cah. Bapak padon. Ketak kene kewarasan sithik polahe kaya uncek. Anak ni wong gak iso. Ayo. Maju. Eh Pak, hati-hati, Pak. Sing kamu. Ayo Pak, ayo. Ayo Pak, ayo. Apa kowe? Ayo Pak. Piye? Ayo Kang. Ora wani karo aku. Bapak. Rungokno ya. Wiwit cilik nganti gedhe aku ora tau njaluk karo kowe. Iki aku njaluk sepisan rabekke aku karo Cenjani. Gelem ta ora? Mah, Piye? mah. Ora gelem? Bekno gurumu dhewe. Ora gelem tenan? Iki ora wani. Kang, sakit Bapak Kang. Menang. Ayo, Ngombe yo. ora iso. Ayo. Kowe gelem nurut apa sing dadi karepmu ora? Nek kowe ora gelem nuruti kapeksa aku mentolo karo kowe, Wis karepmu Piye? nanging bapak emoh ngrabek karo Tetep ora gelem ngrabekke karo Cenjani, ora gelem ikut. Ono apa?
kanthi kuwi sepisan meneh aku takon karo kowe gelem tak pek bojo ora? Yen kowe ora gelem apa jaluk tak perong kupingmu iki? Eh? Piye? Iya, aku sanggup. Gelem tenan? Ya ngono. Ngono aku tadi bapak iki pateni iki. Ora ketang bapak wis mati, nanging kepungkuan awake dhewe yo. Nek kanthi kuwi aku bakal njaluk pangestu karo bapak. Yo. Menang. Pak, sedelok meneh aku karo Cenjani dadi nganten. Aku njaluk pangestumu ya, Pak. Bapak! Mantuk-mantuk iki. Orang ngandel, Bapak. Apa mantuk-mantuk bapak entuk? Orang ngandel. Lu mantuk-mantuk ora ngadi. Orang mati kok manduk-manduk. Tak balik meneh. Pak, aku njaluk pangestumu ya, Pak. Aku arep rapiar Cenjani. Iya ta ora? Iya ta ora? Ini. Ora usah disetumi wong elek ora kena nggo bibit, ya. Lo kanthi kuwi ngene Cenjani. Sedelok meneh kowe iki arep tak boyong ning Kabupaten Madiun, ya. Sadurunge kowe tak boyong ning Kabupaten Madiun, kowe njaluk apa tak turuti. Iya. Mesti bakal tak turuti, ya. Sing baku kowe gelem dadi bojoku. Njaluk apa? Jaluk pakai sak. Wah, tegang karo aku nih, aduh nih. Raja kaku aja. Ora jarang ngomong mau coblos ora jarang. Bingung sampean nek sami rasa ta. Waduh, ya anane ora kepenak blas. Dadi wong jatuh kaya mau sedilu. Nih. Ya aku ngegono nih. Mbok menawa kabeh kuwi mau aku munduh wong pakarti. Mergo aku anak sing duraka mateni karo bapak. Wis pas lamun tok aku tok mateni aku ngegono nih. Mula kanthi kuwi ya nih. Sadurunge aku mati aku tak njaluk kapura karo bapak ya, Nduk. Pak. Aku njaluk kapura ya, Pak. Pak, aku anak duraka aku njaluk kapura, Pak. Bapak, aku melu kowe ya, Pak. Ora buta. Mati kaget aku. Mulai benar. Aduh, iki. Yen aku iki ra wis tau sumpah. Kok upama aku mukti kowe ya melu mukti ya to. Nanging nek aku mati kudu tok batu. Senajan tau kowe sesuk anyar ana ing pertapan hutan Selawi. Nanging aku kumun banget kelawan kowe. Kumune kok ngerti Kakang Sidarta? Anggonmu olah Bilaraga wis bisa ngimbangi kelawan aku. Wis titi wancine lamun kowe duweni Aji Jaya Kawijayan. Kakang, kabeh mau nak ya saka sampeyan yen to ora aku saka sampeyan ndak kira ora duweni kabeh iki mau Kakang. Mula kanthi kuwi Respati. Ning pengarepanku buktekno sepiro sampurnane anggonmu ngecakno Aji Jaya Kawijayan.
Coba sawang lut ide kae ya, Kakang. Eling-elingku. Heeh. Anggonmu ngecakno Aji Jaya Kaijayan. Ningno ciptamu. Madhep lan mantep. Krungu swara apa wae aja nganti kok rewes. Oh, kaya ngono iya, Kakang. Kaya ana wit kang gedhe. Sampurna. Endang Mustika Sari. Ora kaya padaton. Adat lupiyane. Lamun to aku lagi wae sinau olahe Biloro. Kowe ngirim kelawan aku. Nanging beda. Beda dina iki. Malah kaporo kowe ninggalo kelawan aku. Kene sampean dadak takon perkara iki, Kakang. Apa sampean rumaksane apa luputmu, Kakang Sidarta? Babar pisan aku anjene luput. Kudu ra jadi luput, Kakang. Opo? Kakang Sidarta. Tapi mimpanku dhewe aku mangerten kalamun sampean nang pulang-pulang karo Respati. Kuwatir ngerti sira loro ati Kakang mangerteni keadaan sekaya ngono, Kakang Sidarta. Tolong sampean iki kalau semono janji karo aku. Kalau meneh jajan ana waktu sebut tresnane nang kejaba aku dhewe, Kakang Sidarta. Pancen Disumpahmu karo aku, Kakang. Endang Mustika Sari. Nganti seprene aku ngugumi kelawan sumpahku. Gedhe rasa tresnamu lawan aku. Nganti wis sujono kelawan Respati. Nanging ngertenono Endang Mustika Sari. Respati kae sapa? Seswa anyar ana ing pertapan Hutan Selawe. Sing golongan tapi aku. Tenane kaya ngene. Aku ngecakno Aji Jaya Kaijayan. Terus pati kae wis sampurna. Ora jenerakan. Sak temah Respati ngrangkul kelawan aku. Apa aku salah? Apa aku luput? Lah yo ora kaya ngono, Kakang. Kalau Respati karo aku sampean yo aja kelem, Kakang Sidarta. Respati kae wis tak anggap sedulurku dhewe. Mula kanthi kuwi Endang Mustika Sari. Piye, Kakang? Sepisan meneh sing tak jaluk lawan kowe. Ora usah duwe rasa sujana kelawan aku. Wong wadon sing dadi telenge atiku mung sawiji. Mung kowe Endang Mustika Sari. Kok tenan, Kakang? Ku tak bisa percaya kabeh kandhane marang aku, Kakang Sidarta. Percaya kelawan aku. Sumpahku kelawan kowe. Kegowo nganti tumekaning patiku Endang Mustika Sari. Kakang Sidarta. Yen ora aku njaluk pangapura ya, Kakang. Lamun aku sujana sing kaya ngono karo sampeyan, Kakang Sidarta. Mula kanthi kuwi yen ana perkara dirembuk kowe dhisik. Aja kaya ngono. Kakang Sidarta. Kakang. Respati. Heeh, gimana malah ono Mbak Yu Endang Musti. Oh iya, Di. Kakang, yo kene aku nganti teko papan kene jalaran aku arep kondo marang sampeyan, Kakang. Ana perkara sing arep kok blakake kelawan aku. Pancen bener, Kakang. Lamun to ana perkara bloko wae kelawan aku. Oh, kaya malah kabener yen to ono Mbak Yu Endang Mustika. Kepiye, Di? Kelemo sampeyan dadi paseksan apa sing bakal ndak kandhakake karo Kakang Sidarta ya? Dadi seksi. Heeh. Ya. Kakang. Rikala aku arep mati, ora sida mati sing nulungi sampeyan. Aku ora duweni haji pamungkas, saiki aku duwe haji pamungkas sing menehi uga sampeyan. Mula Kakang, engken aku bakal bales budi kuwi mau. Aku bakal paring marang sampeyan. Aku ora butuh bondo donya. Wis pantes sesama samaning dumadi, tulung tinulung. Iya pancen bener nih sing bakal tak sesulihke marang sampeyan ki mau ora ateges bondo donya kuwi ora Kakang.
banjur apa Respati? Kakak, Mbak Yu sampean sing nyekseni lho ya. Aku dadi seksi. Sing kene aku bakal maring sesule sampean kuwi saka pucuke rambut nganti jempolan sikil kabeh ndak pasrahake marang sampeyan. Endang Mustika Sari. Kepiye Kakang? Lagi sepisan iki aku kabungu. Ana wong wadon nembung kelawan aku. Lamun to dheweke pasrah Jemuraga kelawan aku. Yen to aku nemu lelakon sing kaya ngene, aku kudu kepiye Endang Mustika Sari? Kakang Siddhartha. Kuwi perkara gampang, Kakang. Gampang. Kalau ana bocah wadon, kan pasrah jiwa lan ragane. Kapora bocah wadon ki ayu kaya Respati. Ditampa, Kakang, ditampa. Kepiye? Ditampa, Kakang, ditampa eman-eman ayune ngono ra ditampa. Ditampa ya Mbak Yu ya. Iso ditampa, Kang, ditampa, Kang. Iya Ngono ya ngono ning Kakak. aja tenanan. Menan piye? Lara. Aku yo ora ngapak-ngapake. Ya, yen kaya ngono. Heeh, Mbak Respati. Yu, Kakak. Lamun to kowe pasrah Jemuraga kelawan aku, bakal tak tampa. Tampa Kakak. Aku matur Pak, nuwun banget karo sampeyan ya Kakang. Kini apa sing tak kandhakake mau sampeyan bisa nampa. Nanging Kakang, gandeng saiki aku wis duwe aji pamungkas. Aku bakal goleki musuhku. Ing kono mesti marem rasane atiku yen aku bisa mateni marang musuhku ki mau Kakang. Dongaku banyu milih kelawan kowe Respati. Muga wae ana sak tengahing dedalan ora ana alangan. Nanging sadurunge lunga aku yo njaluk sangu luwih dhisik. Aku kuwi ra duweni dhuwit kok njaluk sangu. Sangu aku ora duwe duit kok, Di. Aku ora njaluk sangu duit yo Mbak Yu. Njaluk Kakak. sangu apa? Jaluk sangu apa ta? Aku mau njaluk sangu ambung. Hah? Jaluk sangu apa? Ambung. Jaluk sangu apa? Oh, Mbak Yu aku ora njaluk duit, aku yang duit ora kurang. Piye Kakak? Bisa sithik bayar Ya wis apa? kene. Nenek Kakak. Nenek, Kakang. Dirangkul, Kang. Saya dirangkul. Wis tak rangkul, tak rangkul. Dirangkul. Wis ya Kakak aku njaluk pamit. Sing hati-hati Respati. Bayu, aku njaluk pamit ya Kakak. Dadah Kakak. Kowe kesempatan panjang kamu. Hati-hati kowe. Aku ngapusi sing kepiye Endang Mustika Sari. Mau jare sampean kondo. Kalau mau waktu sebut tresnani ke aku. Nyatane opo, Kakang? Wis mati ki pasrah jiwa lan ragane kok topo Kakang Siddhartha. Sing perintah sapa? Sing perintah kowe. Saya meneh Endang Mustika Sari. Kowe ora tanggap ing sasmita. Kemlawe tanganku tak tiba Respati. Tampa tiba kowe. Ketane tresnane sing tak tampa mung Endang Mustika Sari. Sik. Dadi iki mau tresnani sing mbok tampa tresnaku. Kudune kowe sanggih. Wanita sing tak tresnani mung kowe. Dadi ora tresnani Respati, Kakang. Sambang lirike mripatku mung tak tujuke kelawan kowe Endang Mustika Sari. Ngene-ngene Kakang Siddhartha. Yen to sampean iki lah terus sing batin tresno marang aku. Hah? Ning kono aku percaya kalau mau sampean ki tresno karo aku njaluk tulung sepisan karo sampeyan, Kakang. Lamun aku bisa bakal tak wujuti Endang Mustika Sari. Dilemo sampean nglamar aku, Kakang Siddhartha. Perkara kuwi gampang. Sesuk-esuk barengi pletek ing surya. Aku bakal sowan ana ngersane bapa. Ngiras pantes nglamar karo kowe wong ayu. Kaya ngono tenan yo, Kakang. Enten ana tekaku. Tak teni ning omah sampean teko nglamar aku, Kakang Siddhartha. Nek ora aku tak bali dhisik, Iki Kakang. wis sore. Tak bali yo, Kakang. Sing hati-hati. Aja lali janjimu nglamar aku yo. Enten ana sesuk-esuk. Sewan-sewan. Antum selamat.